Nah, bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagi tangi turu, bro. Ini kita berdua duduk-duduk. Ini wis dibikno kopi. Ceritanya sudah dibikinkan kopi karo Bu Tutik Anjarwati, bro. Rong adus barang desa. Tutik Aryani nek kudune rong adus ngene iki malah diketokne. Iki kenapa iki sih? Gak iso ilang kok. Ora iso ilang. Iki bekas anu kae. Kena anu dhek kae. Benjolan, benjolan. Aku mau tanya-tanya karo Bu Tutik tentang kemarin. Ini dia ini nyapo tepeng. Tepeng piro? Tepeng ini maksudnya kok anu tekon ning nggo Andi dia ini nyapo. Ya ora apa-apa. Kok iso ora apa-apa Lah lho. jaremu lanang lep kon komen ya komen to. Komen ya sak gelemku. Komen kuwi menyapa teman-teman, aja ngongkoni mulih ngono kae. Lah wis magrib Maghrib bapak itu di sana itu bekerja. Lah biasane numpak mobil ngono kuwi mesti ngeluh, sing mabuk, sing alasan murnorno kok. Sopo aku? Saiki wis gak semenjak wis pokoke dijaki terus kulino ning mobil ning apa saiki wis gak mabuk aku. Ya kadang ki ngeluh pusing-pusing sithik ngono kae biasa wajar. Tapi gak kaya biyen tau mau mutah-mutah barang ngono kae wis ngono kae. Wis gak tau. Biasane mabuk lek numpak mobil. Ngono kuwi nek taping ya menyapa teman-teman aja ngono kae aja ngongkoni mulih. Pacarku mbok jak nang ndi? Lah jerene kon guyon. Lah kuwi lho, aku ki ya guyon ya ora tenanan. Maksudmu guyon? Iya, aku ki ya ora tenanan ngakon mulih ngono kuwi ora tenanan. Bet. Oh, karo. mulih esuk aku ora ngurus kok. Lho. Gak apa-apa ya. Ora apa-apa, aku ki ya guyon tok. Oh. Tak kira ki tenanan lah. Lah Mbak Anggi ki ngomong. Lek mat nek karo bojomu wedi ora lek mat? Aku lek nyari. Ya wedi to ngomong sapa wedok ki. Wong lanang ndi to sing gak wedi aku ngono. Wong lanang gagah kaya apa to? Nek salah diseneni wong wedok ra ya. Anu malih dadi goblok dadak aku ngono. Nyapa didereki nesu? Didereki ya Mbak Anggi dengi didereki. Kowe iki nesu. Oh, mulih esuk ora ngurus kok, mulih sore ora ngurus kok. Gak apa-apa ya? Aku ngono ki ya guyon tok. Ternyata bro. Lho, sing raruh dereki tenanan. Lek mat kondang mulih karo Bu Tutik ngono. Jane ya guyon. Guyon ya. Guyon. Ketepatan ki menganu bro, iki jemal ki bro, iki bro. Ya, bojoku kayak nunggu kembang kae. Bakul kembang. Bakul kembang nunggu kembang kae lah bro. Nah, iki Mbah Sam jentrek sing Pelanggan setia kuwi. Pelanggan setiane bojoku Ben yo. kesuk rene. Besok yes kuwi. Mabar tak wehi sarapan sego gaplek. Masa? Piye kuwi? Sego goreng sego gaplek tak goreng. Jare enake pol. Tiap hari bro Mbah Sam kuwi ben dina iki mara rene ngopi. Kuwi kok kulon kono wis bengok-bengok. Bu, sapa nyeluk kowe? Hartutik. Hartutik ngono nek nyeluk. Wedang Hartutik ngono. Tapi omongane banter trah ya wong tuna bro, wong tuna bro. Pernah talep tak jak dolan, tak jak mlaku-mlaku teko warunge Mas Iwan, warung bandara kono juga pernah kemarin. Ya Mbah Sam teh. Aku kacamata iso nyewenik ngono ya. Kemluwi intine tidak kan. Sangumu piro? Ora krungu. Krungu apa ora? Sik tak tanya-tanya karo Mbah Sam sedelet. Sangumu piro? Suwe dhuwit karo. Delok. Wih, duit akeh men lho. Wah, Iya. arep nggo apa?
Gawe apa? Kok kono? Yo ngartini. Oh. Dek jiko sempak entro kok caruban kirim karo Darti dikirim no. Jiko enak caruban. Njengi. Bro, tak tekoni arep mbok gawe apa Hartini? Lah pres ta. Lain jawab yo. Hartini. Caruban anu basam ngono. Heeh. Presma tak takoni. Presma. Caruban. Apa jiko anu entro sempak kirim. Yo. Wis mangan. Kirim yo Darti sarayo. Yo. Wis mangan porong. Ha. Yo. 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 Heeh. Wis mangan. Enak. Wis goreng. Enak. Enak. Kadang sego gaplek iki ya ne. Heeh. Berat goreng wae aku Iya. Enak. Iya ta. Iya. Lho, Bro. Dadi tekone iki. Tekon ora jawab ora padha. Kowe digoleki Darti. Kon ning Jakarta we. Nanti Jakarta. gak aku Nyapo? Kena apa? Rono Heeh. mo Wong ning kono wayu-wayu. Lemu akeh kok. kemarin lemu awakku nek tae. Oh, Iki awal lemu. marai lemu. Nek kono di lawu iwak terus sarapan yo lawu iwak. Mulane aku mo nek kono. Wong tau peni nek kene lho, Pak. Estor kaya tekono iwak. Iwak laut gede cok. Yo, amene lho ambare. Kamu dua wono. Tak pangan separo. Entek Pak mo ngono. Aku wedi kok. Bader. Wes. Kan laut to. Radio rusak ki pokoke terus. Ngono piro tis? 10.000 Pak. Ayo. Wedi ya. Tekoni no lek jawab ping 100 ki sene teko kok. Sekono sangke. Ya. Lho sekono. Iki arek ndi? Masak apa memang? Goreng sego tok. Sik, Bro. Sepil sego goreng anu, Bro. Sepil nasi goreng sego gaplek goreng, Bro. Cukup nyapa? Oh, nyapa ora apa-apa no. Wis ana ngisine dene iki ora ana ngisine. Wah, iki Bro. Magicom baru alhamdulillah. Lho wis iki. Segone putih. Nah, ngene Bro. Iki pirang jam memang? Sak jam wis mateng Bro, alhamdulillah piye berkah barokah yang ngasih Magicom kepada Lemat. Semoga dikasih apa ku dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala dan dilimpahkan rezekinya. Ini Bro, sepil sego goreng gaplek. Biyo tek wireng ngene yo. Enak ora umum. Tapi enak iki. Ora umum enak. Iki lho Bro, ngene iki sego goreng. Iki lamun goreng mbok bumbone apa? Jeremu bumbu Jawa. Oh iya, kudu bumbu Jawa. Sing enake bumbu Jawa jeremu. Sing wae saos, wae kecap ngono ke wis ora Jawa jenenge. Iki Bro, nasi goreng Jawa. Sego goreng gaplek, Bro. Enak mesti, Bro. Piye ki aku mbok nganu apa, Bro? Sendok kae to. Sendok. Kae cukupne piring to, imbui to. Rodok ngalem sathik lho aku ki nek nang omah ki kok iso malah nek nang nggo karep kamera ki kudu rodok ngalem sathik kudu diimbui. Olah lah enak abang-abange apa kuwi? Enak iki ora bumbune kok. Sithik ae aku ki nek mangan saiki saitik. Nyah njukuk kerupuk ana. Jukuk kerupuk kok jukukne dhewe to, dia jukukne to. Njukuk
dhewe. Bro, kita mau sarapan nasi gaplek goreng. Lha kok mbah-mbahku nek mbah-mbah titip. Ki, Mbah. lambiku kok mbahno. Engko jalan kas aku kok arep anu ndelok Mbah Dok karo Mbah Nang. Kuburan. Yo iya to. Mosok lali. Iki jembal sesuk ya. Sesuk ya. Yo jemah legine yo kimeng kok sesuk ya Setu. Iki mah wis jembal. Oh, sesuk wis. Oh iya lali dengi. Dek sore barengan Dani Darpong lho iso lali. Wis bro engko iko bar sarapan engko arep delok nenggo kuburan delok Mbah Dok karo Mbah Nang. Nah, iki bro. Nang Padang bro iki. Iki nasi Wong edo-edo gaplek anu Mat. goreng Takok Jawa. aku. Piye teko apa? Kamu namanya siapa? Heeh. Kamu takon nama saya. Nama saya orang dari Madiun. Nama saya Hadi Samsuri ya kene. Hadi Samsuri. Aju-aju ngene kene. Nek ana ayu. Tabung kirane. Masa? Nek kene. Gelem. Aku delendek gelem. Heh. Tahu ngene. Jenenge Mbak Mei. Heeh. Deno Ayu. Dino. Terus siapa? Sapa? Siti Rukaya. Siti Rokaya. Esmani. Ismani. Terus Sumira. Sumira. Mbak Surya. Mbak Surya. Mbak Surya terus Mbak Tini wong Kongawi. Kongawi. Mbak Tini, Mbak Nani. Mbak Nani. Mbak Harnani wong saka Jawa Tengah. Heeh. Sing lanang dadi tentara, Mat. Ya. Wakate dhuwur kok jana. Mbak Ambung. Yo. Pak, dadeng gedar te omahe. Pakate dhuwur. Aku ya kawani to ngabung ngono, netembak. Lho adalah syukur. Lah ya manute jane tarangkul ya manute kok ya. Ya wuwe. Wong maju. Ya. Lah bodho takon aku. Kamu orang tuanya Mbak Darti ya? Iya. Iya. Lah namanya siapa kamu? Saya orang dari Madiun. Nama saya Hadi Samsuri ya ngono. Masa Hadi Wong Samsuri. itu cuy ciri mandi klek ngono kuwi. Ngono nang adek masjid. Aku saja dolan adek masjid. Masa Hadi Samsuri. Ya, Masa Hadi Samsuri. Wong jenengmu jentrek no. Ngomong gak sejak nek kuping yo gak krungu. Aku yo gumun ki. Ben ngoceh sak karepe dhewe aku seblek nek kadang. Jenengmu jentrek no. Yo. Heeh, yo. Nek kok iki lagi yauri. Dadi pangan Iya. laler enggak. Heeh. Yes, Bro. Iki aku mau makan ki nasi goreng Jawa, sego gaplek goreng, Bro. Enak njajal kaya apa. Enak ya, Mat. Sego gaplek. Sego campur gaplek goreng enak ya. Jos, Bro, mantep, Bro. Wah, mirdanu gaplek akeh jan kendi. Tidal, Bu. Maaf ya teman-teman. Nasi goreng Tidal boleh gaplek. disimpan Nasi gaplek goreng adanya cuman ada di bisa jaluk ngono biyen. Desa Kenorejo, Bro. Bu. Yuh, enak era karo-karuan. Sampai tahun ngedang no ya ora anu. Bagi yang belum Didang no ping pernah video makan. biyen. ya, bisa datang ke rumahnya Leman nanti dibikinkan. Gaplek cil. Tenan, dolan rene. Tak nek dadi rene bisa Kon ngedangno gaplek, wek. takon goreng. Jaluk wonge ngono. Dan enak tenan, Bro. No. Jos pokoknya. Ben kowe rono burung. Kowe nang kuburan. Hai. Kuwi.
Wih Rono. Apa? Wih. Wih nyekar. Wih Rono. Wih. Wes. Wes. Ya. Wes mang. Tadungan ya, Mat. Wes. Sip. Ya. Yes, bro. Ngono ae untuk nelek mat mangan videonya. Ya jangan lupa like, subscribe dan komennya. Ya waktu aku ya Tonton Mbahku Bayut Ber Kenongorjo. Maratuwa bojoku. Ya. Ngono ae. Tadungan ya wis ya. Like dan subscribe-nya ditunggu. Sing ngono ae sanggo lek mat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luwe potan bro cik. Jerone jek enek segone kok ngomong.